Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Halo pemirsaku semuanya, gimana kabare? Alhamdulillah baik. Apa tuku anu guys? Ya, apa tuku? Apa tuku glepung? Glepung nang gone baru pira, Mak? Loro 2500. Utangi 1000, guys. Ndak terus nak kono, Mang. Rata-ratakan, Mbak. Andai spring gati ndok Mang satu kusuk-kusuknya. Dagenan aku, Mang. Kayak itu ku glepung pemirsa. Ini baru. Ini kata enak susuk nih kene. Tak antel burung. Mali. Oh wis. Ana ing dhuwit e. Apa ya dhuwit iki? Kok lali, guys. Tak mek ning blung pemirsa. Tangan kabeh. Iki obat. Obat kok akeh sing ora keombe iki piye le? Kae obat iki obat, kae obat. Opir karo obat. Obat iki ora nek entek-enteke, guys, dompet obat, kono obat. Yen obat. Nyakit tok isine. Yo, Mak. Pusat obat. Penyakit obat. Ki duweke kotong, guys, ki tinggu golek duit. Nah ki desain iki sesuk, semangat kerja, semangat ngonten, semangat tep-tep, semangat jualan online. Jual kabeh, yes. Wos. Dari badan wis wos. Wos, Den. Ora ana duit ning ngumpul aku golek. Mere pin mama pengonten ning kono pin kok. Dewi keripik. Oh. Tepung beras mbek kemiri. Mbah tuku tepung beras, Mbah. Tepung beras. Tepung beras 2, kemirinya 1. Ya. Penggawe anu. Apa penggawe keripik tempe, keripik bayem. Ket kae rong sido-sido. Iya. 2500 sampe mbek 500 ya. Wih, ya. Sampai rong sido-sido, guys, ya ono yane sampai kerak bayem. Sampai anu deh, enak-enak deh, kaya kok ini. Gak apa-apa. Iya. Lagi enak ini. Tak ngomong. Gak ngomong. Mayak bayem. Rempok perang kok nek tiket tepung lombok. Sak paling ya. Dadi pangan keripik sak pirep. Pirang lembar. Gules ya. Wah. Dadi keroki. Antangan keroan kesel mbah cara mono kuwi iki baru mbah iki. Ora kudungan pamer gandul-gandul. Gendol ya apa lah guys sing pamer kok kulune jeblak. Ora pamer. Wis. Jarene kok ana padanya. Ayo wis ngene iki. Wis apa adanya cek mbok klerok wae. Sing bener jene endi? Kayak ana bumbu. Proses gawe bumbu wae di nggo. Mergake
anu oteng-oteng. Piye? Alhamdulillah. Lamun teles kebes mae. Heeh. Nek ku mendung ki gemes ora anding jati krusuk-krusuk wedi. Aku tak gawe bumbu ya, guys. Gunting ki teko ngarep kono lho. Oh, ndek iki dienggo gunting suket. Hah? Eling? Dadak. Gara-gara goleki aku. Kowe iki ben khusus cilik nang kene. Lupa, guys. Ngung lah. Ya, Bu. Ndang-ndang nek to kok. Kungi sapa? Wis. Hmm? Iki lho. Tak simpen iki. Lah, angkoke nang ngene. Ya, ya, ya. Ini brambang, bawang, kemiri, tunggar, orang brambang loh guys. Pakai kencur, kok tak kayak duduk, ben mekerok. Walah kok nganggung, mesi kok ceblok. Kok apa tak goreng nih ngarep kono ini? Mesi pilih lah, ya ini mesi. Ini gak ceblok, gak kerang. Alhamdulillah. Gak kayak baskom gak sih, Mak? Kejeran aja. Ya, wes. Manut lo gerang Ramanut Ramanut Sikat kok rasa dikei warna-warni kok nek marah ya nek jadi ini ngomong yes. Yo blok ning ngarep aku. Nasira memang. Yo. Tapi yang disilit. Beras guys kayak bluben pora pemirsa kriuk krenyes krenyes ngeter ngaji amel ke lho pemirsa hubungan kok dus jalan hijau di bego akses jalan untungnya dua jalur jadi cik iso lewat mam godongnya tak popok. Ini cin Amir saku gue emang kes ngecep lo kes
wis kental-kental ya pemirsa. Kalem-kalem aja. Bumbu ini seperti ini. Bawang, tumbar, kencur, kemiri, endok. Wis untuk masalah rasa sesuai selera, pengen asin ya uyahe sing akeh. Pengen gurih ya. Micin mbek Roikone sing akeh. Gak takai Roiko guys guys ini kan di Roiko Roiko ini pek lali ya petuka tuku incrat incrit yes ayo kita goreng. Yes, rapin ketok, guys. Tolong dilokno ya, Kong ya. Mama, apa coba apa? Keripik. Oh, keripik. Iya, iya. Enggak ya. Yang sudah lama dinanti-nanti sampai kerak. Lihat Pak sirahku. Pukul, Pak. Ditane Mbak Lipa wis badami wis karek aku pemirsa. Ya, gawian gabut ya ya piye. Gawian gabut ya apa ya? Gabut adalah aku tak kira kepan guys. Karena apa? Senso. Loh, urung. Urung pimpin. Ulang plek ketek pin. Kamu sih. Hmm? Aja cepet lo sih. Ya. Ya, mengapung ya. Kita lang mbek plek ketek. Plek ketek. Ya. Ada. Yang panas kok. Cemplung aja. Ya plek ketek ya ini. Empek. Oh, di blusik kowe lho. Biasanya ki wong ki nek ape pinter goblok dhisik. Ya seperti inilah. Pinter goblok dhisik. Dingin tapi aku pas ngono pemirsa. Gawe-gawe kaya dadi. Tepungnya ngakot ya, tepungnya enggak tepung beras yang penting. Ini doyan tapi. Dingin gawe doyan ya pin yo. Sese kaku kok, guys. Nah. Biar panas dulu. Jangan. Pin panas sik, pin.